tombol subscribe dan loncengnya ya, Rek, biar gak ketinggalan video terbaru. Matur nuwun. Panas-panas ngene, ya paling enak bakulan semangka, Rek. Seger-seger. Bakulan sing seger-seger wayah panas-panas ngene, ya mesti laris manis, Rek. Ayo ayo, Rek, dituku, Rek, semangkane, Rek. Enak-enak seger-seger, abang-abang wis jelas legi, Rek, rasane. Wah, tepak iki, Cak. Aku lagi pengen mangan semangka. Ya lek ngono ya ayo nang dituku lho, Rek, semangkae. Loh, tuku ta, Cak? Ya iyalah, wong aku iki lagi bakulan kok. Loh ala, iki mau rencanae aku atene njaluk, Cak. Loh ala, 2020 kok sik njaluk ae, Rek. Tuku apa ora? Ya lek apik tak tuku, Cak. Loh, iki semangka wis jelas apik. Apike ya apa, Cak? Apike ya jeroe warnane abang, Mas Dafa. Wis jelas manis ta rasane. Lek semangka warnane abang, iku berarti ya wis jelas manis, Rek. Bukti apa, Cak? Lek semangka iki warnane abang. Loh, gak ngerti arek iki. Kari ngene ae lho, Rek. Iki pucuke sampean cekel. Lek wis dicekel, tarik sis semangka. Loh, abang kan, Rek. Coba aku, Cak. Coba ya. Loh, kok gak abang, Cak? Sampean iku mau kudu ngomong tarik sis semangka. Mari ngono baru ditarik. Lagian sampean yo gurung bayar kok. Wis pengen narik. Bayar sih, Rek. Oh, ngono ta. Piro, Cak? Regane semangka iki? 20.000. Ya gampil, Cak. Cuma 20.000 ae lho. Ono sing menarik mana iki, Mas Dafa? Apa iku, Cak? Lek sampean beruntung iso oleh hadiah, uang tunai, minuman Coca-Cola, kipas angin, setrika, sepeda motor dan rumah mewah. Wah, lek ngono tambah enak ya, Cak. Apa lek? Sing enak-enak. Aku ya gelem lek sing enak-enak. Loh, iku lak biasae dialogku cerak. Ya sekali-kali tak gawe kan ya gak apa-apa sih, Mas Dafa. Ono apa iki, Mas Dafa? Iki lho, Rek, tuku semangka 20.000 iso oleh hadiah macam-macam. Loh, iya ta, Cak? Iya, Rek. Ayo tuku sik semangka ae, Rek, 20.000. Oke, Cak. Aku tuku. Aku ya tuku, Cak. Iki, Cak, dueku, Cak. Alhamdulillah, laris laris laris. Ya wis, ayo, Rek, dicoba iku. Tarik semangka ae, Rek. Tarik sis semangka. Oleh apa, Mas Dafa? Waduh, Rek, apes. Aku belum beruntung. Tidak semudah itu, Rek. Coba saiki awakmu yo. Oke, oke. Tarik sis semangka. Ya apa ya? Oleh apa? Gak oleh apa-apa, Lek. Belum beruntung. Angel, Rek, angel, angel. Dipikir gampang. Ini sing untung ya, Cak, ikin. Dagangane laris, sing tuku gak oleh hadiah. Jenenge usaha. Sing penting aku lak gak mbujuk sih. Sampean bakulan telek semangka iki bati akeh gawe tuku apa, Cak? Wis gak atene maneh, Rek. Aku lho wis iso tuku omah teko hasil bakulan semangka iki. Iki lho omahku. Oh, alhamdulillah nek ngono, Cak. Lek, Lek, aku gulung nalik, Lek. Gak atek suwe. Ayo ndang talik lo. Bismillah. Talik sis semangka. Wah, oleh apa, Culo? Aku oleh omah, Lek. Alhamdulillah. Sangal Culo iki, Lek. Apa kon, Cak? Omahe sampean kayak ono nang Culo, Cak. Sik, Rek, sik. Santai sik. Iku narike kurang munggah. Coba tarikan maneh. Nah, itu hadiahnya sing bener. Waduh, hadiah omah keong. Lo ala. Santai aja aku nang burimu. Oke, Je. Oke, Je. Bareng-bareng ae lo, Je. Oke, Je. Suun yo, Rek, wis belum nonton? Jangan lupa like dan share video ini agar kita bisa terus berkarya. Dukung terus Culo Boyo yo, Rek.